Kadya sampun paripurna Denira bebalangan gantal nalika ta samana temanten putri siaga anjeng kumparang pepadanira temanten kakung amecah antiga sinebat upacara wiji dadi pasemone minangka dadya pralampita temanten kang wis sawiga nampi wujuding pratima kang tata jalma ya putra kang bangun miturut dumateng Rama kelawan ibu minangka dadya talining akrama purna Denira miji kiamenira risangat mojo temanten putri kang kinarya wujuding tirta suci kang cinarep sekar taman saking Bogor Kancana sekar kang nganggo arum dadya panunan mugi arum kuncara mangambar arum katresnanira temanten kekalih purnane gelar upacara adat panggih saluhuring pasangan temanten sampun binayang tumuju dhateng sasana rinengga anglolos punang curiga daya-daya temanten kekantenan asta renteng-renteng areruntungan lumarap andodok hanura golir soto mandap metarangan siaga hanya ketimarang papan palungguhaning Kanjeng Rama ibuning temanten putri nedya putra temanten nganglungake jangga nelingaken karna sumembah sumungkem kunjuk bapa pairan dalah ibu Dewi Sarah Rama ibuning penganten putri ing gogrok ngumpul Ponorogo senajan to lamun to kadulu kasatmaning ngalkaya manembah marang sepadaning titah salugune minangka dadya pralampita lamun to temanten kang wis ndungkap marang kawruh sangkan paraning dumadi yawit bukaning tumitah ing jagat padang kang minangka dadya lantaraning tumuwuh nenggih Kanjeng Rama kang wis hangukir jiwa raga singkang ibu kang minangka dadya papantara yuga brata nawa candra dasa hari laminya nawa candra dasa hari nawa ingkang ateges ana candra sasi dasa 10 hari wis ngarane dina ingkang ateges sangang wulan langkung sedasa dinten Kanjeng Ibu angenyami anggar beni yuyoga brata tumumuli mriyos ingkang putra nalika ta samana wis kepareng ninggal mangsa muda nglampahaken punang pawaning samudraning bebayan agung siji ingkang kaesti anggayuh ridaning pangeran jati hanindakaken sunahing Kanjeng Nabi Rasul purna Denira sumungkem kunjuk dumateng Rama ibuning temanten putri mangkono sangat bagus Muhammad Edi Prayoga wong ayu kusul Fatimatu Zahra datan ban sindi ban siradan Denira setya bekti dhateng Rama ibu kepara sembah sumungkem kunjuk dumateng Bapa Saroni Edi Pranata dalah Ibu Siti Asmunah mangkono jroning galih kadya sirendal mayang matrenyuh jroning raos sakala kembang-kembang ponang wasput tumetes dawelewaran aning pamidangan ingkang putra temanten Yayah Mutiara kang rinunci nanging mangkono dudu eloing duh kita dudu eloing sungkawa nanging eloing kabagyan ya eloing kamulyan mila mangkono jroning raos Rama ibu tansah ngenengake cipta tungkul teki meminta wilasaning Gusti kang murbeng dumadi muhung meminta wilasaning Hyang Agung mugi kang putra temanten kang wis ninggal mangsa muda ing pangangkah sembada kang sinebda dadi kang kasti satemah mukti Hanyakrawati dene ranggayuh rasa mulya jroning bebrayan agung purna temanten kekalih sumungkem dumateng Rama ibu pribadi mewah Rama ibu mara sepuh temanten kakung wangsul mancing dhateng papan palenggahan sekawit ya sasana mulya temanten putri nedya sumungkem kunjuk sangat bagus temanten kakung ngaturaken sembah sungkem dharma pangabekti kula kunjuk Kakang Mas iya Yayi garwaning sun tak tampa sembah pangabekti Yayi ora liwat pangestuning Kakang ana tampanana Yayi garwaning sun nggih Kakang Mas kula pundi wonten ing mastaka regem saengga jejimat mugi ngamelujengaken gesang kula mugi anggen kula suwita marang Kakang Mas pisan kang ya salawasi ya Kakang Mas
Iya Yayi Sinaksena jagat saisine. Ora ketang sak kedheping netra, sak gebyaring kadhit, aku lan sliramu kasinungan wahyuning raja lan ratu. Sabda pangandikaning raja ratu tan kena welawali. Pindha wikresna kang tumetes aning belanjang seta ingkang datan kena dicali. Sumpah prasetening kakang sabaya mati, sabaya mati, sabaya mukti marang pun Yayi garwaning sud. Lamun to tumurun 1000 widodari ngarsaning kakang, bebasane kasodaning kakang marang pun Yayi datan kidul, kasodaning kakang amung siji Yayi garwaning sud. Inggih mantra sanget gunging manurya kakang Mas. Kejrot jroning raos. Kaget jroning raos kakang Mas. Dupi kasetyaning kakang Mas amung kangge Yayi. Iya Yayi, banget panering kakang. Wektu dina iku wis kasembadan sakabyaning gegayuhan kang utama. Nampa wahyuning katentreman, wahyuning palakrama Yayi garwaning sud. Purna dene rohana tepi temanten gelare upacara napada sunteman. Lumarap sang Sumbagaya sang Dewi ning ayu galeri cantik mekap temanten. Daya-daya ngaturaken wujuding uba rampe sarana pacara kacar kucur asok guna kaya giya lumampah. Gilir gemantos miyat saking palenggan sangat bagus. Muhammad Edi Prayoga arsa hanyuntak kas kaya raja brana redana aji ya guna kaya. Tinampi dening temanten putri kebak raos pangati-ati. Raka Mas Mundir telutur kaaturaken nenggane upacara kadering paripurna IN2 Audio. Kacar kucur asok guna kaya saklugune amung kinarya dadya sasmita miwah piwulang kang luhur kunjuk sangat bagus temanten kakung. Lamun to sang temanten kakung wis rembada dawuh palakrama jroning bebrayan agung ing kuna sinangkulan wajib triprakara sepisan kudu bisa dadya songsong agung pangayomaning keluarga. Kapindhone kudu tansah bisa hangayemi marang pawestri. Dene jangkep kang katelu kudu bisa hangayani. Tegese paring sandang tedha tuwin wastra pagesangan murih mulya dene romangun bebrayan agung temanten kekalih. Senajan to ingkang ubur ampi amung sakedhik tinampi dening temanten putri kebak rasa panarima giya katitipaken dumateng Rama lan Ibu kaparingaken ing sasana pendaringan. Minangka dadya bebuncenipun temanten ndenera angklari bebrayan enggal. Purna upacara kacar kucur asok guna kaya ginelak lamping upacara dahar kembul bojo Andrawina. Anakku nggir ana apa mak coba sawangen ing sasana mulya kae Bendara Bagus kelawan Bendara Ayu panjenengane Mas Muhammad Edi Prayoga kelawan Mbak Husnul Fatimatu Zahrah ya mak ing kono padha nampi wujuding sekul suci rineng ing ulam sari kok nggir ya sinebat sekul punar ya sekul panjemuk werdine supaya kepriyung. Sekul panjemuk salugune minangka dadya sasmita panunan marang Juang Agung ya Gusti kang nyipta jagat Nduk. Ing pangangkah saged anjemukake juraganing temanten keplok lair tumusing batin manunggal sajuga tekaten Nduk. Ngono ya mak tekad kang sawiji kang gumolong manggon jroning bebrayan agung. Muga kekalira tansah jemuk nyawiji tan kena pinisah ya yung. Ngono nggih ya. Jroning dedaharan sekul suci rinenggo ing ulam sari kuwi dununging raos ingkang satu jangkep satu genep kok Nduk rasa getir manis pahit uga sumyah ya yung piwulang kunjuk temanten jroning bebrayan agung kadya roda ya cakra manggilingan kala mangsa mandhuwur uga roda kae kala mangsa mangisor ya mak
tegese bungah susah siaga den lampahi linambaran rasa sumerah marang ngersaning Gusti Kang Maha Mirah muwung marang Gusti Kang Maha Agung kok nduk ngono ya mak iya ndak puja-puji muga-muga kekalira tansah sembodo kabyaning gegayuhane ya mak amin ya rabbal alamin nduk purna temanten samya dedolangan wujuding sekul punar ya sekuling panjemuk mangkono temanten anyecep wujuding tirta suci tampis tigang rambahan ramban sepisan dayanana sentosaning jiwa kaping kalih sentosaning raga dene jangkep kaping 3 wimbuwa sentosa bagya mulya bebrayanira temanten kekalih temanten berdua berdiri Mas Yoga panjenenganipun Bapak Pairan dalah Ibu Dewi Saroh kepareng aja meneng sawetawis angapit jengkaring temanten kapundhut foto gambaripun sumangga Ibu Saroh jumeneng wonten sak kananipun temanten kakung Bapak Pairan wonten sak kirinipun temanten putri sumangga Bapak Pairan wonten sisih kirinipun manten putri kadang kula Leonar fotografi wilujeng makarya sesarengan menawi to mangke sampun paripurna sumusul tedak foto panjenenganipun Bapak Saroni Edi Pranata dalah Ibu Siti Asmunah Rama ibuning temanten kakung jumeneng njejeri temanten kekalih utawi wonten sakirinipun temanten putri sumangga wonten sisih kirinipun manten putri kadang kula BN 2 audio unggeling tur-tur prayogi sinigek matur gunging panuwun nuwun kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diagunging pamunten keparenga supelatur gembel kamardikan nyigeng kenya newewan pantikan sagunging para tamu kakung Sumawana putri maliki konjuk dumateng keluarga ageng Bapak Pairan kang hamenggugati angka kalih bari ageng Bapak Saroni Edi Pranata saha para pangombyongipun temanten ingkang nembe kala rawuh saha pinarak lenggah ugi tatan kantun gembel kamardikan ingkang minulya panjenenganipun Al Mukarram Gus Muhammad Habibi Mijil saking Tulungagung wilujeng pinarak lenggah kanthi sekeca mardikaning bengalih sowan kula marak mangayun gembel kamardikan panjenengan inggih awit kinanggenah pambiwara pesta majmukan temanten inggih keparengipun Bapak Pairan utawi Bapak Abdul Mukid dalah Ibu Saroh netepi darmaning werda ngentas pitulus kang Mojo Putri wong ayu Kusnul Fatimatu Zaroh wonten ing Bobrok Ngumpul Sidembodo Daup kelan Sang Bagus Muhammad Edi Prayogo putra jalu Bapak Saroni Edi Pranata dalah Ibu Siti Asmunah mijil saking dukuh wotan Ngumpul Balong Ponorogo